pangapunten meresahkan yakin wi bocah ora tahu soba masjid bocah ora iso ngaji ora kenal Quran ora kenal masjid cobi kula nek dijaluhi, solusine pripun iki kenakalan remaja gampang karantina di masjid Loh iya, karantina di masjid, didik di masjid, aman, yakin api. Ayo, dan polisi tentara sampean tahu, ngerti ana tawuran antar remaja masjid. Tahu ngerti ana wong mendem nang masjid. Ya pengin dijerati bedhug ndase apa? Anakmu nakal iki karantina ning masjid kok waras. Makane kula ne nek ana bocah gelem masuk anggota remaja masjid, aku ngaran bocah api. Wis. Apik insyaallah, apik sak nakal-nakale bocah. Lah kae sing nganti nakal-nakal kae, dhewe ora kenal ngaji. meneng saiki. Lah ngopo? Lah wong tuane oon. anak tidak dididik mulai kecil. Biyen ngono, Pak, dadi kapan kurang azan. Allahu Akbar. Azan zaman biyen wis do mangkat tok, oh, bapaké wis mangkat yang masjid, Ibu wis rukoan Menganggumu kena berangkat yang masjid, Anaknya budal. Saiki mboten nok. Hayya 'alash shalah. Ki anak se dolanan ning omah, kupingmu ora krungu azan, ora ning mesjid tak sogrok kupingmu Ayo mangkat ning masjid, bapak ibu dal warung. Lha anak yo mangkat wedi diantemi bapake, eh. tapi karo melakukan yang masjid nesu-nesu, di aku dipaksa ke masjid, bapak nyang warung, bapak taek. Nganti ana bapak ditaek-taekke anak yo salah dhewe, anak nganti ora sadar nek dhek iki taek. Halo. Paringi contoh